Nyari Mas Rundul kaget. Nggih, enten. Ha, kula ngono-ngono, Pak Budi kula kan ireng. Ha. Kan gede ibu-ibu kaget ra ngerti to. Kucing ngono. Kucing kok katokan. Lah iya. Kucing gaul kok. Nggih, alhamdulillah saged pinanggih. Rasane Wonorejo mriki. Wonorejo cepat, cepat masaran sragen. Dalam rangkane? Dalam rangka bayangan. Yo ngerti masuk ngene kok ya ngene rame kok yasinan yo ora mungkin kok. Wayangane iki dalam rangka apa ngono lho? Lah iki rangkane napa to iki? Lah kowe ditangkap kudu ngerti. Wong sakmene kae wong 3500 punjul sing padha rawuh rene iki nonton apa kowe ora kudu nek genah kok. Lah genah nonton wayang kok nonton napa karo ngenteni durpres kok. Sik. Jenenge pripun to iki? Kowe nang kene iki paham ora sing nanggap iso apa? Gak. Loh. Kok iso ora ya? Blok iki kok jujur lah kula liwat jenengan kok sing nanggap sinten mboten mangertos mung diserlok tok. Lah aku gak melak mung WA karo kowe to. Sing ngomong kowe tekan ini iki sapa? Cek aku tangga selawe arep wayang nang sepat ana daleme Mas Haji Budiono. Apa mung WA ngono to? Nggih. Lah sing ngomong kowe tekan ini sapa? Berarti kula mboten di cak mriki ngono to. Ya ora aku mung ngabari kowe kok. Aduh, kayak keterangan aku biye kok. Kayak terus ngabarin cok, ini blog internet kan biasanya jenengan WA. Ini ngajak, tanggapan, ngonton kok. Dalam ini buatan tuh? Orang. Ah, bosok ini. Ini urusanmu kalau sopo, kayak lagi. Alah. Mau ke Mas Budi ya? Ya, sing tiba-tiba ini Mbak Niken Sanindri loh. Tapi mak tunjuk-tunjuk kaya kucing tekan gini. Ya pokoknya ngenteni adil Gusti Allah lho lah. Ngopo? Enek wong melas yo durunan kabeh ra ketara kaya kuwi. Ora. Ora pancen Mas Budi nek akta aku nek besok Mas kesane gayeng mungkin tambahi Mas Kuncek nggih. Wong ge Mas Kangko siap pun mang belke. Lah lalah kowe iso ngomong. Dadi iki Mas Budi tasakuran. Tasakuran. Mas Bro iki tasakuran. Tasakuran opo? Cutil. Cutil yo. Tasakuran apa nih? Tasakuran syukuran. Syukuran. Bahwasanya beliaunya Mas Haji Budiono Ahmadi wis iso lenggah ning Dewan Kabupaten Sragen. Yang pertama kali nyalon pertama kali langsung jadi pilihane warga masyarakat. Alhamdulillah. Mugi saged amanah Pak Budi. Saged menika nampung aspirasinipun masyarakat. Saged damel menika dusun wonten ing Wonorejo menika tambah makmur. Wilayahipun nggih tambah sukses kemawon umume ing Kabupaten Sragen. Nggih mugi-mugi tansah pinaringan sehat lan kesabaran. Iya. Sehat sabar tur waras. Oh. Dadi DPR ora sabar. Lah mumet ya. Apa kowe tau dadi DPR? Belum pun. Apa ya? Ngoten DPR nggih kula nika. Hah? Kula doyak-oyak wong. Lah apa? Itu dapur wah gak dapur ini dapur lu aku Dewan Perwakilan Rakyat nunggu itu mau wakil rakyat itu setugel mau saya gagah-gagah wero karuan lah iya wakil rakyat setugel hidak modar aspirasi lah disampai iya pokoknya saya kira orang ya ini resik ya ini becik ya orang iso dipilih ini lah pisahnya para masyarakat karena masyarakat sekali itu masyarakat yang cerdas dan pintar. Sopo to sing kudu dipilih? Nah, sopo to sing kulino nulungi tombo teparo? Heeh. Kemari. Mulane kok nekake aku. Lah opo? Kaya ciduk. Lah iya. Alhamdulillah derek urut dadi wong kemawon. Nah, iya. Mugi sedaya bapak-bapak pejabat menika pinaringan sehat. Amin. Walafiat, panjang yuswa. Mereka sakit betul wilayah Sragen tambah maju kemawon. Amin. Nah, sakit amanah sedaya nipun. Nah, buka begini ya dirawi menjadi Mas Bowo calon bupati Sragen. Nah, sudah dua kali ini beliaunya ngerawi ketika saya pagelaran di Sragen. Yang pengen yang karang pelem Mas Bowo ya keparang rawo. Iki neng kene ya keparang rawo. Ya mau rawo tok nanggap dhewe kok urung ya penjenengan. Dereng pancine. Oh iya. Mulai wis nyedaki karo coblosan ya. Hah? Wis nyedaki karo coblosan apa pas bar syukuran dadi bupati ngono ya. Ya bar kados Pak Budiono niki. Oh, bar terus syukuran. Bar dadi terus syukuran. Oh iya, amin amin. Kowe arep nyoblos. Arep nyoblos wayangan. Ha. Lho.
disekseni kan warga masyarakat online sempat ini sune panjenengane Mas Bowo widadi bupati wayangan dalang kangkong dan iken salindri Mas Lucek duwi jelas nggih nopo nggih setuju nah oke disekseni lo Mas Bowo nek lek nganti dadi kok mboten nanggap wayang milih nek opo-opo ora tanggung jawab aku nek kula mboten sak katut kok kula lha opo engko malah kaya sinetron sinetron opo kentung karo ujil hei lha nampri pola kiai ne sumber makmur lah iya malah mbayangke lho kaya aku jalur turane nek kok ora ya turan opo turan jeruan tak go rompi lho lah ya, ini biaya ini gagah wibowo jadi. Laras. Ini menjadi seorang pimpinan ini wes orang muka, tetap insya Allah bisa. Wah, mengapa yang keturunan saya kepenjani? Bapak Haji Untung Biyono, Mbak Yuni, karo aku wes akrab kabeh. Dan terus pun ngertos silsilai mimpin ini kaya ngopo. Iya. Mungkin-mungkin Kak Sebadan, Pak Bro, Pak Bowo. Pak Bowo. Pak Bro. Iya. Pak, ini saya ditos, ini orang aku ini. Ngapa? Saya ditos, ini nikah ini. Iya, iya, tahu. Ini harus ditampilkan rakyatan sekebiar, sekebiar. Nah. Ini loh, sencile ini loh. Gila, musuhnya kue cocok. Iya, sencile ini yang mau lah. Nah, iya, nah. Ayo, nah, cahayu, nanti kondo. Lagi. Iya, Pak Budiyo, ini kelompok kecah TPA. Sopo? Lah, aku karo ini. Lah, iya. Ya, kenalan salam salim sik, Nduk. Cahyo salim. Halo, Mbak. Eh, sing cium tangan iki, Nduk, iki ngegit no. Bisa dadak dungkruk mesakir. Dak wis ngene penak. Padha salaman. Eh, selamat malam, Kakak. Nggih, selamat malam. Naminipun sinten? Basa Jawa apa basa Indonesia? Manut. Manut, namanya siapa? Legit. Oh, Legit. Asli? Sini. Sini ngendi? 4. 4 SD. Nggih. Oh, lek kowe kelas piro, Cek? Aut. Aut. Tetak takok lho, Cek. Masa yo ora sekolah kowe, nek sekolah. Wis sekolah kok pun lulus kok. Oh, lulus apa? SKKP. SKKP ki opo? Sekolah arepe ra karepe. Iya, iki tegak urun sing iman hebat saget. Laras. Ibu asmane sapa, Nduk? Cahyu. Sapa? Suci. Bu Suci. Oh, Suci. Bapak, Bapak. Ayah, Ayah. Agus. Oh, Pak Agus. Dari ini gini, dari lagi. Apa? Dari lagi. Sinten. Bu Suci kali Pak Agus. Melu, melu. Wah, oh, lalu tuh main bohe no. Ayah ini kendel, luar biasa. Kelas 4, cita-cita mau jadi apa? Seperti Mbak Niken. Seperti Mbak Niken. Oke. Okay. Ya amin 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 muka-muka kasembadan ya. Amin. Sing penting iki pintar sekolahe terus sungkem karo ibuke, bekti kagem ibuke. Nggih. Om kan iki jarang sekolah. Hah? Jarang sekolah. Kok jarang sekolah iki nyopo? Sing penting iki sekolah sik. Ngene iki nggo sampean. Ngono lho. Biasane iki penyanyi presiden anggar laris sekolahe kapiran, tidur meteng sik. Ngawur, ojo mlek iki ke Salindri. Nek ke Salindri ora tau sekolah ning lulus. Sekolah jeng ora cocok dasar. Ya padahal sekolah saya dia ya, Mbah. Ya. Ya, arep mbak apa no? Ki bawa apa ngono? Ha, manut. Mbok bar iki gek gendho nek ke Salindri. Ketek blandekan suara. Suarane nanti kresek-kresek ngono. Pancen asline yo ngono kuwi suarane sampeyan. Oh, bar lo, Mbah. Oh, bar lo apa? Lo bakar. Oh, mau copat. Oh, juara pinten? Kalah, Pak. Oh, kalah. Ora apa-apa wong lomba iki liyane menang yo kalah kok. Lagi. Kalah ora apa-apa, malah mentengi aku. Jiwine dudu aku e. Lagi iki lho. Ngapa? Kalah kok pede. Kalah, Pak. Lah iya, asuk suwe suwe menang. Nek kalah iki malah pena apa? Lah ngopo? Kalah kok pena? Ben gak ganggu jobku, Pak. Wah, jobmu. Ya kalah keterangan ganggu jope. Yang menang kan terus. Oh iya. Kecamatan, kabupaten, provinsi, provinsi nasional. Provinsi kalah. Nggih. Ora apa sok bakare ada waktu. Ora jek kelas 4 SD nganggo kotangi sing kotangi opo. Aku mbak apa? Melok kosin dulu. Eh, Desa. Ya.
Ora. Apa? Oh, sing sate. Larase, Slendro, pelok enam, oh pelok barat. Nyuwun ngalon kok kuwi lho. Apa? Tangkur banyak masa. Saget. Mini saya. Raden Raden Arya Waraku Tara ngopo melu rejing? Aku masih ngapa-ngamong lho. Iki dhuwur. Iya. Nano nano cak rekon ning kowe ora ngerti to nek ngono kono ya ngerti to lajeng skip ketok kene pon mriku ketok nggih Bu. Nah wis pon nggih ngaten niki ucap padha ngono ya ketok manis. Halo kalah jenang, betul percaya kula manis. Manis kaya ngono ya ora percaya. Nang dilak. Ora sudi. Lanangan kok ben dilak. Iya. Apa dikaku to mesake. Ayo. Iku panas mboten, Pak? Ora. Ora santai kuwi rasa mikirke nasibku. Mikira nasibmu dhewe iki lho. Dikanu no cayune iki wayang kulit, niki lek wayang golek. Mo. Lah kok mau ngeri wayang golek. Lah ngapa? Dirogoh lho. Ibu ini maksa-maksa ini lho. Wah, ini biasanya kena hukum lho ibu ini. Kenapa? Kenapa ngerjakan anak di bawah umur? Prakoh